mulai hari ini kan gitu nalika wong wingi cerios begini ambil wafile sing nyerentake ana wong nalika dipasokke dening Nabi Isa iku bukan berarti pasonis Nabi Isa dungae Nabi Isa iku mboten mati mboten tapi krono ana amalia sing dilakoni sehingga iso nulak karo apa sing dadi pasote utawa dongane Nabi Isa. Lan kadang-kadang nalika kula jenengan iki insyaallah termasuk golongane wong sing nek ndonga nggunakake Hizbun Nasr. Terus sampai dapat yakin sampai kadang-kadang orang setahun melu bisa seminggu bisanya kadang-kadang kata kok kadang-kadang istiqomah terperuan jelas tentang kebutuhan wong nalika urip kudu nyuwun maring Gusti Allah sehingga segala sesuatu tumrape wong sing ora seneng sing sering tumrape awak dhewe Allahumma bisyadwa dijabarutikor saakhiri sehingga kula jenengan nalika ndedonga dijaluk nek cara dijawabno diringkes wong sing salah bakal seleh tapi kesalahane wong kadang-kadang kanggo kemaslahatan utawa balake iku ketulak karo sing jenis sedekah. Nggih. Nek sampeyan aja salah ati, aja salah paham tentang sinembadane dongane jenengan nalika jenengan mun ndonga nganggo sarana asma Allah. Ora mandi boten. Iso wae jenengan gak mampu to gak kuat nalika dituruti dening Gusti Allah. Nggih. Soale sinembadane donga wonten niku nggih. Nek sisip sendiri kula jenengan kelantor niku nggih bebayani. Iso wae nalika mengko kula jenengan pas butuh malah akhire ora mandi krana nalika donga niku keburu nepsu kegowo karo hawa nafsu sing membah terus A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudal linnasi wa anzal min qablu hudal linnasi wa anzal al-furqan innal ladzina kafaru bi ayatillahi lahum adzabun syadid wallahu azizun dzuntiqam. Kala nazaran nurunake sapa alaika nyata sesiro nuruno alkitab kitab Quran bil haqqi kelawan hak musaddiqan alim benerake lima mari barang bene yadehi kang tetep ing dalem ngarepe alkitab wa anzala nurunake sapa Allah atau kae kita tetep Taurat wal Injil ing kitab ini mingko belu ing dalam sedurunge alkitab hujan kali nuduhake linasi marang menungso wa anzala nurunake sapa Allah al-furqan ing kitab Furqan innal ladzina studi wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina bi ayatillahi kelawan pira-pira ayate Allah lahum ikut terpeduli alladzina ada buntawi siksun asyadidun kang banget namanya
Wallahu ta'ala azizun iku zat kang menang ndendika miturut kagungan sifat nyiksa. Allah iku nurunake marang sliramu Muhammad kitab Quran kanthi bener kabeh apa kang dadi isine. Mulane aja sampe kula njenengan mamani karo apa kang didhawuhke Quran nalika akhire kaya gak sesuai karo karepe awak dhewe niku krana awak dhewe niku keburu to kebanep nepsu. Soale bener niku kan tinjuane mboten tegene kula jenengan. Mboten tegene si asik mboten. Nggih. Mulane kadang-kadang tiyang nggih wis stop dulu ora ngerti. Cerita akeh-akeh jarane bener gak iso. Soale bener niku gak tentang apa kang dadi penemune awak dhewe. Nggih. Dan secara garis besar kebenaran niku nggih pun ketok kesesuaian kalian sing jenenge syariat. Kitab Allah iku nurunake marang sliramu Muhammad kitab Quran kanthi bener kabeh apa kang dadi sini gak ono sing salah. Tur benerake marang kitab-kitab Quran duwe Quran kang umur marang sira. Allah wis nurunake kitab Taurat marang Nabi Musa lan kitab Injil marang Nabi Isa kanggo nuduhno para manusa marang laku bener. Dadi Quran iku kejaba isine bener iku uga benerno kalian apa ya kan termasuk tengene Taurat tengene Injil. Sehingga mungkin teng Injil niki Allah uga nurunake furqan tesih dawuh-dawuh sing bedake antara laku bener lan laku salah. Dadi ketok bedane. Prilakune awak-awakan iku bener apa salah niku tengene Quran. Mulane Quran iku kejaba benerno kitab-kitab sedurunge sing diturunke dening Gusti Allah dhateng para nabi-nabine uga kanggo pembeda tumrap kitab-kitab sedurunge. Lan Allah nurunake furqan tegese dawuh-dawuh kang bedake antara laku bener lan laku salah. Temenan wong-wong kang padha ngufur ayat-ayat Allah iku bakal oleh siksa kang nemen banget. Allah Ta'ala iku dat kang menang tur bisa nyiksa sapa wae wong kang durakani Allah. Dadi wis maklum wong kok kufur ngufuri nikmate Allah duraka marang Gusti Allah akhire disiksa dening Gusti Allah. Nek tengene keterangan sampeyan karena kekufuran wong ngufuri nikmate Gusti Allah sing umpamane kono wong kejebak tengene persinaan ora ono duduhane kejaba maris no kepek kira. Niku bentuk siksane Gusti Allah. Lah sebab turune iki ayat niku ngeten. Siji wektu ana siji rombongan wong Kristen saking negara Nigeria sowan marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumlahe suwidak wong. Padha numpak unta kang diwiwi dening wong telu. Rombongan konggone Najron wong Nasrani pemimpin tiga. Mulane nalika akhire kula jenengan ngenten iki nggih duwe kebiasaan sowan kiai mboten dibagi riyen riyen yo keadaane nggih ngoten niku. Mulane cerita niku selalu bercerita nggih. Oh,
zamane Kanjeng Nabi wong itu sowan Kanjeng Nabi zamane di zaman ngomong sehingga nalika akhir kok cerita tentang pedagang Yesuan karo saya sama cek guru satu kota ini makasih ngaji bisa ngaji siapa sih saya sama lebih niling gue tambah noy lagi terus saya tiling noy lagi nek tiling no nih jadi jumlahnya langsung tidak wong berkendara mewah, kendaraannya unta mewah ini orang kaya keledai regane luwih larang unta cara ngeten iki mboten dalane kanggo soalnya kanggo paling-paling yo nang yo supra penting iki bangsane sajono soalnya tumpane NW PCE gaya kaya dijoke padahal gak aku lho jauh sih kok jauh gak gablok jauh asli ini gaya apa yang muni gaya malah gaya was bisa mukul-mukulan mukul teles jangan saling musuh teles jadi rombongan negara Najran wau akeh suwidawa berkendara unta numpak unta pimpinannya telu siji pimpinan umum untuk Al-Amir Asma Abdul Masih sing nomor loro penasihat umum atau Sayyid utawa Parangporo namanya waktu Parangporo Lujum sing jenenge Al-Abha sing nomor itu lu mau ngalim-ngalim rombongan jenenge Abu Harisah bin Al-Qumah pemimpin kita nanti digosip di kekuasaan jenenge Abdul Masih penasehat umum Parangporo ini tahun ujungnya jenenge Al-Abha cendiki awani mau ngalih rombongan jenenge Abu Harisah bin Al-Qumah suwi jine wong kapale diagung-agungake dening para raja-raja ana ing negara Rum krana ngilmune stikine lan ibadah nalika rombongan metu saking Najran Abu Harisah numpak hayawan binggol digawe dulure kang asmane Roksin bin Al-Qumah dumadan biwune Abu Harisah kepleset nuli kursi ngucap tak samlil abadi ciloko Muhammad guru-guru nyumpai kanjeng Nabi kan dimaksud nyosoki marang kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhirnya kursi didukani dening Abu Harisah dia mau kanan cakem ya kan kalau kan cakem tapi Abu Harisah ketika ini rubal ta'isat umuka ciloko ibumu kursi takon apa sebabnya Abu Harisah ya wallahi Muhammad itu bener-bener Nabi Allah kan kita tunggu ngalim orang ngerti usah baku usah kaya adiknya ngawur kursi mulai bodoh ini sini bodoh wah tertawa wani ya karena bodoh ini karena wani ini Abu Harisah bodoh akhirnya dikandani ujumu ciloko bohong itu Muhammad itu bener-bener Nabi nih Gusti Allah ya Rabbana ya Rabbana ya Karim